gone jan. Winge kok pemandangane api ae. Sing golek-golek sing akeh cekete saiki. Wae ae budaya lek. Asiknya. Wah rasane arek kabeh lah nang kene lah. Ning keran kene wis. Nek seketok wah kene ae. Biu biu biu. Ngene iki ya. Sing dhewe open-open do totalan. Apa neh wis arep mendekati hari ya. Do el-elan, do nyang-nyangan demi mendapatkan kemiringan harga. Untung gunaku wis payu ya. Wis diboking 3M. 3 juta lumayan. Wis rasa bingung-bingung ya iki. Sregep sing arit iki. Ben tambah lemu. Genlek meteng meneh, kan lumayan berarti maneh. Ya kaya ngene iki ya. Wong dhewe open-open. Betapa bahagianya. Ya kaya ngene iki ya. Jenenge dunia pengaritan. Ngomong-ngomong dhewe. Jawab-jawab dhewe. Beda karo dunia perkantoran. Saling bercakap-cakapan dan saling bercubit-cubitan. Aduh. Sakit tau. Lebay. Ayo Pak. Malang gua angel pol ngene walang ini. Biasanya waras biar nang ini walang. Pol jan. Tok pol ini iki. Wis jan. Gua abu tenan aku. Nek walang gua mau ancing angel pol ngene iki. Boleh tekan kono tekan kene. Yang perkarangan yang alas yo, belas renek walangi buat telpon ini gini. Gue abu tenan aku. Apa anu ya yo? Gue nanti gue perkara ya yo. Aku nemu buah ini. Uncalah nih bocah ini kono. Mau nawa enak bocah, uncalin dia sih. Gue perkara aku. Barat itu gue pelampiasan. Aku gue enak kono wangi banget, jauh sah. Gue pelampiasan tak gue kono. Bocah, uncalin dia sih ya. Eh wajah ini, gue perkara. Gak tenang cara itu opo-opo nengal buatel wih pake kok kuncung eh masuk eh pokoknya gak bawa ucalin dasi ya salahnya sopo megal-megal kalau ngutong mau gabut aku calin dasi ya rono wey lah putra aku si ande lumut wuhuu orang ini kengar yuk penak ya yuk rono yuk bro wey dia. Woi. Ya, ya Allah. Kok ketulo-tuloy. Aku padahal orang wong liya. Apa? Iki nang ujian nang donya ya. Kudu bote ya. Padahal aku liya wong ya. Padahal aku satu ringe ngarep dhewe wis ulun salam karo mbahne. Mbah. Apa salah iku lho, Mbah? Kok kok. Dikira-kira Mbah. Lha betul salah apa-apa, Mbah? Ya Allah. Mbah. Ya, Mbah. Cawek ya. Kenapa nek wong blas ya? Kok. Kok ya? Jadi merinding enak ya. Emang betul ya. Betul wong mbah mandi sik. Apa-apa kudu berdoa. Eh. Apa iki ya? Metu kowe. Ora berpani nang buri tok. Kudu mbok buktekake wujudmu. Nah kowe memang lanang, nak dadi bentong metu. Hah? Ah, dia selesaikan dengan baik-baik. Metu kowe. Sejatine kowe iki sapa? Metu kudune. Kowe sejatine menungso apa kucing? Kucing. Lah. Nak kucing gak iso ngomong. Meong. Nah, iki baru kucing iki. Endi wong iki? Wis, ayo nyuruhe sapa? Iki lar kucinge lar. Kucinge iki ternyata. Coba kita buka ya. Allah. Ternyata Mas Bro. Ya Allah Mas Bro. Betapa teganya kamu dengan teman sendiri. Betul. Aku enggak pernah mengkhianati dirimu. Tapi kenapa kamu mengkhianatiku? Yo sepurane. Aduh. Ngene lho, Tung. Aku emang iki bar kok. Ciloko. Boleh apa jenis walang rai itu diubru berkirek telu ngeri orang mengkirek telu tambah si jingkas
Ben papat. Ken genep menan. Ken genep. Ken rasana-sana. Meneng ase cung tak kandhani. Iya Mas Bro. Arekmu bar pong omah kono to. Boleh apa jenenge pakan lho. Pakan walang lho kanggo mancing. Heeh Mas Bro. Ora itu aku boleh tekan kono, munggah gunung, melewati hutan Pasifik, melewati samudra. Ya kan? Bersama teman-teman sebaya, bersama teman-teman. Nang pucuk kono Mas Bro. Heeh. Pucuk gunung ana. Pucuk gunung, delok ana tangan geten iki lho. Waduh. Kowe iki ya aneh-aneh ya Mas Bro. Enek wong nyarit kok malah di dupa lah bukan emang aku ki garangan apa lah ngene lho tak jelaske sik lah aku ngasih nang kono megal-megal megal kok bokonge sapa to jare jae aku nak bur ngarit tanpa irama musik kan jenuh Mas Bro nah, iya. Kan kita hidup kan penuh dengan hiburan juga ya wis wis rasa nesu rasa nesu iya mau kan untuk ora cilaka Mas Bro untuk ora bentur watu nang kono ya iya tak bentur iso-iso mlebu nang RSD Mas Bro. Iye, sembrono nek keterlaluan apa ora? Wah, nah iki keterlaluan Mas Bro. Aduh. Iki berbahaya Mas Bro. Ya wis, sepurane ya aku ya. Wis ora apa-apa lah jenenge menungso. Ora nek sing sempurna. Wey. Aku ya padha beneran sempurna. Wis sejatine iki muaret nyari terus ini wedhus mbok pakane pirang dino iki ten pira? Satu hari satu kali Mas Bro. Ngirit Mas Bro. Satu hari satu kali. Iya. Bukan tapi, satu hari tiga kali kayak ya, obat. Sebenarnya kayak gitu Mas Bro, tapi iki wis arep mendekati hari H. Hari H ini toh. Hari H Idul Adha oh, ya aku ngarte satu hari empat kali. Aku ini apa cung rungu. Iya Mas Bro. Gosip. Heeh iya Mas Bro. Wedhusmu ya. Wedhusmu payu 3M. Alhamdulillah Mas Bro, emang oh, Mas Bro. Dingi ya enek wong moro nang omahku aku pas esuk-esuk makani wedhusku. Delalah enek menungso ora kalap. Ora kalap. Nopo? Tawa wedhusku ditawa 3M ora? Lumayan Mas Bro. Elokno kuwi. 3 juta Mas Bro. Anu cok, yo mbok aku dijuleki ngono sok. Piye to ora iki? Wah, aku blas ra ndedet to ngene. Yo sok ora apa-apa Mas Bro, pokok men. Oh. Doake ae aku berhasil Mas Bro. Kabeh melu penak, melu keceripatan tak ketang keceripatan citik. Heeh yo. Ya awane panas santene yo. Heeh Mas Bro wis. Piye piye piye. Wis iki gendeng. Wis panas Mas Bro. Yo. Aku tak budal ngarepe Mas Bro, lanjut tak nang kono. Iki ku. Dinam Mas Bro. Yes. Iki engko ya, tak kaya judul diuber-uber kire telu. Lah kok iso? Lah aku mbok dupa apa yang telu Mas Bro, nang kene iki glimpangan Mas Bro. Iya ya, lali. Oh, sembrono ya Mas Bro. Ya sepurane nek aku nek salah. Ya lah Mas Bro. Lah piye meneh aku yo yo kok ono gabut banget lho, pelampiasane nek kowe yo tak dupa wae sih. Gabuti bilang aja Mas Bro sama aku Mas Bro. Suatu saat tak temanin gua nah, tak jak ngarit ya. Salahe bokonge megal-megal kaya ngono kuwi wah risik ya, juga wae. Juga menikmati irama dangdut. Oh to. Irama dangdut. Irama dangdut. Seneng ora Mas Bro? Tapi anu yo Cung, bener yo. Ya Mas Bro. Ning apa yo ade urip ning desa ngene iki enak yo ternyata yo. Ora kalah karo sing ning kota yo. Adem ayem Mas Bro, nah, apa enake? Ya kuwi, berarti kan yo, Cung. Enake tela yo, tangan. Berarti bener yo. Iya Mas Bro. Urip sawang sinawang yo. Iya Mas Bro, kabeh uang sinawang Mas Bro. Sing kowe takane, sing kowe kira-kira ngasak ngene iki penak, tapi sejatine yo kaya ngene iki keadaan ya, Mas Bro, to. Ya syukur ya Mas Bro. Aku kirane kowe kaya ora penak, warit wargane kaya atimu bahagia ngono iki. Ya kan ngene iki Mas Bro, carane Mas Bro. Pikirane kudu tenang. Emang Mas Bro, jenenge wong urip iki kabeh nduwe utang, nduwe masalah. Tapi yo aja terlalu dipikir banget-banget. Ndak kenceng. Ndak kenceng Mas Bro. Pengen ngrek tali. Bodoh. Gandel nang wit kana Mas Bro. Ganteng diri wis. Tak mikir kahanan iki sing rut ngono Mas Bro. Nek kaya ngono kuwi Cung, nawon dibilang dalik. Nawon dibilang dalik ya Bro. Wah rumansane kaya pitik wis. Mati wis ngono padahal kono tanggung jawab oke Mas Bro. Oke Mas Bro. Yo ngene iki Cung, ngene iki padha karo iki ilmu sosial lho soal ngene iki. Nek pelajaran ra enak lho kaya ngene iki. Iya Mas Bro betul. Sosial ngene iki. Sosial Mas Bro. Pokoke nek bakal sekolah ra enak kaya ngene iki. Iya Mas Bro. Ya wis ya Bro. Enggak usah banyak bicara, aku tak lanjutkan ngari dulu ya. Sepurane yo nek. Oke apa-apa. Yo jenenge manungsa ra sempurna. Kalu putih yo. Oke, asik tak dise Mas Bro, jabut cek. Oke. Hati-hati yo Cung. Oke Mas Bro. Tenan lho. Oke iya ya, dio. Iki yo. Bak kesalahan ngene iki. Baik. Ora ngerti sire arep bercanda tapi malah diperkara. Mesane cah bocah cah wong kaya ngono kae nganti busuk ning kene. Ndak kira nek iki. Ben iki aku sing tompo busuk. Bali wae lah iki. Masih saru. Wis ra itu apa-apa. Soe.